Lur Polorejo menika kirang patos bersih desa, kirang patos lumpuhne warga masyarakat mugi para kepala desa sak kecamatan Jabatan. Nggih. Mugi bersih desa sing ditindakne setiap tahun sing dalane ora tau keter nggih Mas Cahyo Utami. Nggih. Niku katresnanipun Kyai Polorejo ngoten niku. Mila mumpung jenengan wenten disekteni karo Kyai kabeh, mbuh wis ping 4 apa ping 5 aku lali. Engko yen ping 5 tahun ngarep boten sah dipun bayar penuh, cukup 50% saja. Niku pun kecara nyata mboten namung panjenengan, Mas. Urung rampung lek ngomong. Dereng 50% itu tegese 50% DP, 50% pelunasan. pokok apa kudu. Wong ndikane jenengan rene ora tak dibayar, sing penting turane ketek dibukake sepeda motor. Iya. Saiki kok buat barang ora dibayar ora apa-apa. Nggih. Mergo mau wis tas. Balik kula mboten keprucu. Pak dibayar kok ngono sak dibayar kok ngono kula pun ikhlas, Pak. Wah, elok tegese jenengan ku berdharma ora golek materi nggih. Sesat kupur wis dilunasi. Oh, alah. Dadine kalek nyaur igo-igo. Mula raimu tak sawang kok budet kok kene. 750 tok, Mas. Nggih, alhamdulillah barokah. Nggih. Lek boten lantaran kados mekaten ndereke panjenengan Mas Cahyo, Nggih. kula nggih boten samar menika saged menika nggih ngeten iki sabet jagong paribasane kumpul dulur wonten ing Laladan Polorejo, Mas. Leres. Namung ndedonga muga-muga sak sekapipun bersih desa, Nggih. sedaya masyarakat wonten ing Laladan Polorejo manggih kawilujengan kebagas parasan selamat donya kelawan akhirat. Amin. Ingkang baken mugi-mugi sing tani ya tandurane ya melimpah ruah. Bebas dari hama. Nggih, ingkang dados Mbah Lurah muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Ingkang dados pejabat muga-muga nggih sedaya menika dipun ijabahi Gusti Kang Maha Agung kebak ing kamulyan panjang puspha. Amin. Amin. Tenan nyambut gawe nek karo Mas Cahyo tenan. Wong nonton iki dukono dukene ora nek segat. Lah niku mergo katresnane Kyai Polorejo. Kula niku nun sewu mayang tanpa ada peran serta para penonton sing sak lapangan penuh. Saya bukan apa-apa. Yang artinya yang melestarikan budaya wayang, budaya Indonesia bukan dalangnya, namun seluruh penonton yang tercinta ini. Tepuk tangan Polorejo. Nggih tenan niki Mas jadi diteni pawon kok tegese Polorejo, kanca-kanca desa lintune niki dereng ingkang wonten ingkang dereng napa bersih desa. Alhamdulillah Polorejo menika sepisan dalu menika, Mas. Oh ngaten nggih. Murwakani menika wujuding bersih desa, muga-muga iso resik sapu barange, resik penyakite, resik godha rencanane manggih kawilujengan kebagas waras.